blagrag kuwi manusia maning jajalan menungso ora toto ya dapurmu kuwi. Lah kok dadi kowe malah saya wani karo Nata ing Wirata Prabu Durgandana. Kowe malah saya ngias karo Ratu ing Wirata Prabu Matsupati. Apa mbok anggap aku ki reh-rehamu? Apa mbok anggap aku ki andamu? Kowe ping lurah pasar wis nerwili kaya glojogan nerwete kaya bethek semono bapak tegalan. Aku ora sudi nyawang dapurmu Kangko. Teruske dhisik cerita. Iya iya, mung terus-teruske, terus-teruske. Tan samar mamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layabing aluyup. Pindha pesating sumbena. Somo soping rasa jati om om tan kawuso manjing telenging kedaton ana gandeng campuk Prabu Susarman narindra ing trigarta ngawis sangening purwadya bolopating bleber pating cokot tertrom bludakane garatan. Sikrapala kang tumingal prang campo prang campo samyo medali lertatet wileting koto danyanggung mangunjang nitim benjang sangat cimicil latinyo ngedali wuwus. Om om nyuwun pangapunten sinuwun ingkang dipun togok cemadung dawuh katingalipun pasuryanipun kok remen sanget bingar pasuryanipun sasampunipun medal saking negari Ngastina kepareng ambabarana ingkang dipun satu goro sinuwun togok wonten timbalan bilung wonten dawuh
Prajurit, iki wonten timbalan sinuwun, iki wonten timbalan. Wektu dina iki bakal kelakon penjangkaku. Gonku-gonku dituwuh males lara wirang. Rasa wirangku duk neleku aku ngayonake Dewi Utari. Isih ana Patih Kencaka rupa lan rupa kenca apa dene Raja Mala. Nalika semana aku dierang-erang karo Ratu Wirata kang aran Durgandana. Nganti isin sprene ora bakal ilang selawase urip. Mula wektu dina iki nggonku nyuwun pambiyantuning nalindring Astina Prabu Duryudana. Ingkang tak ajak-ajaki supaya mbedah negara Wita wis kelakon, Gong. Nyuwun pangapunten. Mbedah negara Wirata kersanipun aku nalika semana kanthi pawadan negara sing jembar dhewe kuwi ming loro, Wirata karo Ngastina. Mula gandeng nata ing Astina Prabu Duryudana kuwi nuwun sewu. Nadyan wujuding nalindra nanging gampang, gampang diblithuk penggalihe. Mula aku tumuli matur, apa ora duwe krentek nata Ngastina bakal mbedah negara Wirata? Yen Ngastina lan Wirata dadi siji, Wirata iso ditetulake dening Ratu Ngastina, tegese Ngastina dadi nagara ingkang gedhe dhewe ing ora ana ingkang madani marang kahananing negara Ngastina. Jebul atur king kaya mengkono mau didahar dening Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Terus dina samengko aku ngaturake dharma baktiku lawan Nalindra Ngastina. Aku ing bakal ngecak perang negara Wirata saka ngarep dening Ratu Ngastina sak wadya balane ngepuk perang negara Wirata saka mburi. Gok kanthi cara mengkono pengajapku nggonku bakal gawe wiranging ratu ing Wirata Prabu Durgandana bakal kasembadan. Yung yung yung. Dadi sampeyan niku ngibarate nabok nyilih tangan. Kena diupamake kaya mengkono. Nuwun sewu, napa sampeyan boten wirang? Napa sampeyan boten isin ing ngatasé Nalindra Trigarta menika Nalindra Kondang? Mung kepengin nuwun sewu ngasorake negari Wirata kemawon panjenengan dadak nyuwun tulung kalian Nalindra Ngastina. Terutama malih kula tak matur kalih panjenengan. Yo piye? Upama niki mengke Wirata bedah kukupane mboten teng sampeyan, ning kukupane teng negara Ngastina. Aku ora peduli. Aku ora niat kukup negara Wirata. Sing baku aku iso ngirang-irang karo Ratu Wirata. Oh, pancen niate kaya ngoten. Yo. Nggih monggo mawon. Ning niki mengke menapa mboten gawe kisruh, napa mboten bakal gawe regejegan antawisipun Trigarta lan Ngastina. Tegese piye? Menawi ngantos Wirata bedah, tentu namung badhe damel rebutan pangwaos Wirata sinten ingkang nguwasani. Jering kang gecak perang negari Wirata menika kalih negari, inggih menika Trigarta lan Ngastina. Nyuwun pangapunten Gusti. Menawi mboten dipun rembak wit sakniki mengke malah mboten prayoga kedadeanipun. Aku wis kandha karo kowe, Gong. Nadan aku diparingi sapra 32 saka negara Wirata. Upama negara Wirata iki engko bedah, aku wis trima. Pengajapku ora ngukup negara Wirata, nanging mung bakal gawe wirange Ratu Wirata. Oh ya wis ben beda, Kang. Ha iya. Niate pancen ora bedah negara Mboyong Putri, nanging pancen mung gawe kepengin gawe wirange Ratu Wirata. Anggih, monggo mawon nek kersanipun kados mekaten. Mula Kang Sangga kuwi to, Gob, wonten dawuh. Kritna para wadyabala. Kabeh aja didhawuhi supaya bali marang Trigarta, nanging supaya lumarap ana ing negara Wirata. Nggih. Aku dhewe kang bakal dicucuki ngajurit. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Wis krungu to, Long? Wis. Dibudhalake para wadyabala. Heeh. Ayo rantak-rantak budhal marang negara ing Wirata. Bocah temenggungan wonten timbalan. Aja ningkang cicir kabeh krit lampit brungkat kimpul Gajah Gelar Singobaro. Wadyabala Trigarta dibudhalake. Lho niki ngestakaken dawuh. Lajeng pangatipun para wadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor cara ingkang mangkat dina iki. Lho niki ngestakaken dawuh sinuwun sembahan kula. Thank you.
tebusa uyun ayun tawengan sumo ing dias katu rita lembut kapyataning Rojit Ram Mingdrit
yo ma nawum kakuwungeng kakuwungeng wang wiseso ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Abdi kaputren, abdi Ningsi Utari anakku wadon kang aran Salindri kuwi apa pancen kepara nyata? Sira. Nunamit pasang kalimantabe tinebena ngilodune dumawaing tawang towang sinuwun. Apan kalersan mekaten kula ingkang abdi pun Salindri. Dri abdinipun ingkang putra Gusti Ayu Dewi Utari sinuwun Prabu. Wila dala. Ora nyono babar pisan jebul si Utari duwe abdi ingkang pasuryane kaya kowe, Salindri. Goning sun dadi Nalindra ing negara Wirata kuwi paribasan pus tetaunan. Nanging nembe iki aku sumurup sarta ngawruhi abdi dalem. Kedhatun ing Wirata abdine anakku si Utari kang aran Salindri. Ora jeneng mukal lamun kabeh padha ngrasani sarta ngondho kelawan kahananmu Salindri jebul tinemune saka pangiraku putraku kuwi wis ayu-ayuning wong wadon ning Wirata. Nanging upama katandhingake kelawan sira yen to besus ngadi busana ngadi salira mesti wae luwih ayu kowe tinimbang atmajaku si Utari. Ning jejermu abdi dikaya ngapa wae tetep minangka abdi ning si Utari lan ora jeneng mokal lamun adiku sakloron kenca karo rupa-rupa kenca kabeh padha gandrung kelawan pasuryanmu. Ya pancen pranyata kowe kuwi ayu sulistya ngewarna nanging gandeng patine anak adiku sakloron kenca karo rupa lan rupa kenca mau mergo saka ya kuwi bojomu kang asipat gandarwa. Ora jeneng nama mokal yen to bojomu ingkang saktemene kudu nampa paukuman saka negara ing Wirata nanging ora bakal ana kelakone. Pranatan hukum negara Wirata ganjar kelapa hukuman kelawan bojomu kang ngasipat gandarwa mau. Mula kabeh keluputan ingkang sinandhang dening bojomu mau kabeh sira Salindri ingkang kudu nanggung. Sinuwun. Upamiya kedah mekaten lampaning keng kula sandhang kula mboten badhe selak. Jernyatanipun menika sampun dumados miturut pranatan hukum negara ing Wirata. Gandheng kowe ingkang anjalari sedaning adiku sakloron mula ora ana paukuman ingkang pantes. Kanggo sira Salindri kejaba mung hukum pati. Ingkang saktemene panjenengan ingsun wis ndhawahake hukum pidana pati kelawan Salindri. Nanging mergo saka penangisi anakku wadon ya kuwi si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira. Nggonmu wis bisa baut sarta pinter ladi kelawan majaku. Wekasan panyuwune anakku tak udaneni tegese panyuwune anakku tak lulusake saka hukum pati ingkang bakal mbok sandhang. Dina samengko dumawaing paukuman ya kuwi hukum tundung tegese Salindri ora kena mapan sabet sapon negara ing Wirata. Wiwit dina iki kowe kudu lunga saka kedhaton Wirata lan ora kena ketok ana wengkon tapel wates negara ing Wirata, Salindri. Punapa ta mira ingsun prihatin waspagung mijil
Tong Tudatan Bo Karyo Sangkang Rinemekan Gusti Gelung Rino Sasekarnyo Hong Nadyan kagiyat raos sing manah kulo Iwo dini Mesti ning manah namung badhe nampi dhateng sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Nanging mugi dados ing kawuningan diwaji Ya bi Gandheng kula menika kejawi suwita dhateng Gusti Ayu Dewi Utari Kula menika ugi nggadahi samben sadyan lisah wangi dateng rincang-rincang sabaraan kula mongko kathah sambutan lisah ingkang sampun dipun lampahi dening rincang-rincang kula mongko dereng saged anglunasi mila wonten suka lilaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun maringi nah sawetawis dateng kula wektu inggih kasinggihan mekaten pirang dino, pirang sasi munggahi pirang taun Mboten badhe ngancik condro miwah warsa. Namung mbok menawi kula nuwun sewu namung sekedhap kemawon diwaji supados kula saged ananggih dhateng sambutanipun rencang-rencang kula ingkang sami mapan wonten ing negari Wirata. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Yo. Yen to pancen kaya mengkono, jeneng ingsun kudu nglungguh marang Bawalaksana. Yen to sira kuwi dudu abdi ning Si Utari mesti wae Ingsun ora bakal menehi nah kelawan sira salindri nanging gandeng kowe kuwi adining Si Utari. Mula yen to kowe nyuwun wektu kelawan panjenengan ingsun bakal tak paringi. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan nanging samangka yen wis tempu ing gawe sarta wis rampung nggonmu nagih kelawan kanca-kancamu ing mapan ana negara Wirata tak jaluk kanthi banget aja nganti panjenengan ingsun meruh kelawan sira salindri. Kowe kudu lunga saka negara ing Wirata lan yen to nganti aku weruh marang kahananmu isih mapan ana negara Wirata aja takon dosa hukum tundung mau bakal tak unggahake dadi hukum pati inggih ngestaken dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun kanggo wonten timbalane ngadhau sinuwun gandeng sira kuwi ming lurah pasar mongko tak caketake nggonmu baut pinter ulah sesukan dadu Mula gandeng gunku ngadil kalawan sisa lindri kemawis paripurno mula ayo. Ladenono panjenengan ingsun nggone olah sesukan dadu ingkang pranyoto dadi pekaramaning nalindri ing Wirata. Sinuwun semban kulo. Gusti kulo ingkang sinuwun Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono. Mboten nama kula wantun handuwa dateng kepareng paduka nalindri ing Wirata. Namo mugian dados ing kawuningan. Menapa mboten langkung sae menawi cinupet semanten anggen paduka anggadhahi pekareman sesukan dadu kejawi menika dados laranganing negari kacina sampun kathah lupiya ingkang sampun kelampah menawi kereming sesukan dadu menika tanwandi badhe njlomprongaken paduka wonten juranging kasangsaran lupiya ingkang sampun kelampah marambah makaping-kaping sinuwun Kula aturi ngemuti dhateng lampahanipun Prabu Nala tuwin Dewi Damayanti ingkang kareming olah sesukan dadu wekasan kamprung sedaya bondo donya tumiyah negarinipun satemah Prabu Nala lan Dewi Damayanti dados tiyang jalmawanan mapan wonten telenging wana langkung-langkung ingkang nembe kelampah kemawon inggih menika lampahanipun para Pandhawa anggenipun ladi dhateng kadhangipun sepuh ing olah sesukan dadu wekasan negarinipun kamprung sak bondo donyanipun malah sak mangke sampun boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun para Pandhawa ingkang nampi paukuman kalih welas warsa
wonten ing telenging wana Kamiyaka. Milingking saking menika diweji. Mboten nama kula badhe anduwa dhateng pekarman paduka Gusti kula sanata Prabu Durgandana. Nanging awon menapa menawi kawiwitan dinten sak mangke paduka pareng anyupet anggen paduka anggadhayu pekarman olah sesukan dadu sampun ngantos sak mangke paduka anulat dhateng lelampanipun Prabu Nala miwah para Pandhawa sinuwun sinuwun Prabu Matswapati. Ing Jaja muntap lir netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir ong idepnya mangolon coko wadhanari romba ranang ong jagat pahisan yang ngubotor wayap turo jagat kanggo wonten timbalan yang ngadaw ingeng satemene kuwi ora pantes mapan ana negara Wirata ning nggonmu pinter olah sesukan dadu pekasan sira ndak caketake lawan panjenengan ingsun. Ora perkara kowe tak unggahake derajatmu kuwi ora. Nanging mung mergo pengin olah sesukan dadu karo Kangko ya kuwi lurah pasar. Nanging bareng rumangsa ndak caketake lungguhmu ning ngersaning nata ing Wirata. Lah kok jebul gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe ngias marang nalindra ing Wirata, kowe wani mulang karo Ratu Wirata. Kowe ora krasa, kowe ora rumangsan yen to derajatmu ki ping lurah pasar. Kanggo. Pintra njara langit kowe ora menang karo Nalindra ing Wirata Prabu Durgandana. Mula aja pisan-pisan kowe ngandani karo Ratu Wirata. Yen nganti mbok ambali aja klakon dosa. Aku ora bakal wigih ringa-ringa ngilangi cagaing sirahmu, Kangko. Biak. Nirbito di kasinggihan mekaten diwiji melayu-melayu tanpa timbalan munggah oning pendopo negara ing Wirata ini ngopo sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negara ing Wirata mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten datengipun barisan ingkang persasat kadialun kegulungan lampahipun tumuli kula waspaosaken sinuwun mugi dados ing kawiningan gendera ingkang ginambar wonten barisan menika kala wau mboten sanes menawi kejawi namung barisan saking negaring Trigarta ingkang kapandhikan Prabu Susarman sedaya manguwuh-uwuh nedhi ambedah negaring Wirata nedhi ambanda paduka Gusti kula ingkang sira ing Wirata Prabu Durgandana weladala. Maning jajalanat gugu karepe dhewe Susarman meso durung kapok wis tautate dipikut dening adiku sakloron ya kuwi kenca rupa-rupa kenca nanging tinemune dina iki mbok menawa bakal ngudi tuwuh males lara wirang ingkang sinandhang dening Susarma Nirbito wonten timbalan papakno para wadya bala Trigarta yen pancen Ratu Trigarta Prabu Susarman iki maju ning pabaratan aja ning kepapake kejaba mung panjenengan ingsun nun ngesta kedhawuh nyuwun pamit madhal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Nirbito. Thank you.
mandek. Ngati-ati iki ngarep iso no barisan ora pangling gendera iki gendera Trigarto. Wah, prajurit Wirata wis samapta ing gati sawijining diri. Aja mundur, aja mundur. Ndak dukani Sirul Prabu Susarman sing prayitna ngati-ati sing nggawa tumbak ning ngarepe, sing nggawa pedhang ning tengah, sing nggawa panah mburi. Nek kira-kira engko kedesuk sing mburi nguncalke panah utawa panah dilepasake men ajur barisan saka negara Wirata. Iki sapa kowe? Iki prajurit saka negara Wirata, kowe sapa? Prajurit saka negara Trigarto. Kuwi gatine apa ngarak Wadyabala? Segelar sepapan kaya ngono. Ayo, endi Prabu Durgandana? Prabu Mansopati kok nungkul ning ngarep aku. Tak tugele gulune. Piye? Tak tugele gulume. Nggugu karepe dhewe panas maning jajalanat. Cetha iki panjalmaning mungsuh sing bakal bedah negara Wirata iki kanca ngati-ati, ngati-ati. Iki bakal dadi perang gegempuran. Mundur apa ora? Ora gelem mundur. Mundur apa ora? Ora gelem mundur. Ratu Wirata kudu dibondo tangane dikrincung sikile. Wah, ayo tawur wae to, tawur, tawur. Ayo, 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 ayo. Dadi perang gayenge ora jamak-jamak. Dadi perang gegempuran. Wah, sampeyan nek meresani jan wah sereme ora jamak-jamak. Pate Nirbita pethoke tumenggung loro saking negari Trigarta. Perang. Tumenggung sampeyan gawa tumbak kabeh, Pate Nirbita gawa godha tumbak di sendal tutuk godhane. Wah, werna-werna pokoke. Enten sing keneng mana, enten sing keneng tumbak, enten sing ketiban godha. Kabeh blasah ning wangune sajake. Kaya barisan negari Trigarta menika ngendhela iblis alat trajange dhewe karepe dhewe. Gayeng ya, Kang. Heeh. Kaya-kaya ming-ming sepele. Ki mau wis dadi kaca benggala perang gedhe kok. Ah iya. Arep ming kaya dus loro. Heeh. Ning bayangane wong delok iki wis ngeri lho kok. Ah iya. Halo sing ning pinggir panggung kuwi nganti meringis-meringis. Mbayang kledo bacok-bacokan. Ah iya. Prabu Susarman wis maju. Ayo ditonton menang sing ngendi? Yo. Suwapati Susarman Susarmo ya dasar para nyata tanpa buang layang penantang kowe ngepuk perang negara Wirata ratu jireng getih wedi mati ais rasaku kean bebangal sing baku iso malesku dituwa rasaku duk nalika semono kowe isih kelingan nggonmu ngerang-ngerang karo Prabu Susarman persasat entek amek kulang golek saiki dina iki kekuatanmu wis ora ana kencok rupa-rupa kencok wis mudhar. Kowe ora duwe senopati. Kowe ratu tuwek keklek. Bondo tanganmu tak gawe pengeram-eram ning negara Wirata mati. Ayo. Waktu
Susarman, tandangmu kaya ora ngenehi kalodhangan karo aku. Aku ki wong tuwa, tandangmu ora an kaya ngono. Ora san dadakku iki gunung-gunung sampo guna ayo. Wong perang ki golekane ming menang. Ora san dadak nganggo wektu-wektu apa, pokoke kowe tak pikut dina iki ora bakal iso nglawan. Ayo culno aku. Culno ayo. Adu atos sing balung mleting kulit tanding yuda karo aku. Ijen padha ijen. Apa rumah sama aku kerubutan? Iki mau ijen padha ijen yo mung mergo kowe iki wis tuwek. Kowe iki wis tuwa. Kowe ora duwe kekuatan, ragamu wis loyo, ototmu wis kendho. Ning rumahmu kowe kaya ya-ya kaya nom-nom, kaya sing duwe kekuatan. Ayo culno aku piye? Culno aku. Wong wis kepikul kok tekan ngeculke iki piye iki? Aku culno tadu arep karo aku. Kowe yen wis kalah rasaku ki anomongan, hm? Dina iki tak bondo tanganmu, tak krincung sikilmu. Tak seret nganggo kereta, tak ubeng ke alun-alun negara Wirata. Men kawulamu dawuh yen ngayom karo ratu sing wis ringkih kaya kowe. Taleni neng buri, taline tak taleke nganggo kereta. Kereta iki arep tak ubengke alun-alun negara Wirata. Kawulamu padha weruh, kawulamu padha ngerti yen to padha ngayom marang ratu ingkang ringkih. Ratu ingkang wis ora pantes dadi pengayoman. Ratu sing wis tuwek men kari ngenteni le mudhar sok kapan sambata. Heh ratu marsa mati. Iya Dimas, aku ing ngemrapta ning pejagalan. Aja kaget Yayi. Dening opo? Balawa uruhanamu ya Yayi yen to dina samengko negara Wirata geger. Geger mergo opo? Mergo ketekan mungsuh. Mungsuh saka negaring Trigarta kapandhegan Prabu Susarman. Mongko si Adi ngerti yen to senopati ya kuwi gustimu. Gusti Patih Kencaka Rupa lan Rupa Kenca wis padha tekaning pati. Mula ora aneh yen to negara Wirata wis ora duwe kekuatan lan sumurupa Yayi. Yen to dina samengko sinuwun Prabu Matswapati kepikut ing mungsuh. Kepikut dening Prabu Susarman dirang-irang ana ing alun-alun negara ing Wirata. Gustimu Prabu Durgandana ditaleni kereta tumuli kereta dilakokake mubeng alun-alun pekasan disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Balawa. Nggih. Pun Kakang Prapta ana ing kene, sayekti nyuwun pambiyantuning Si Adi. Prabu Matswapati walana saka bebandan mungsuh sirnakna Yayi. Wah, wow, widudu gaweanku. Gaweanku ming tukang jagal kebo sapi dadi darane wong kraton. Yen aku mbok dawuhi jagal kebo sapi pira cacahe sedina tak rampung ne. Ning wiwit dina iki Balawa dudu prajurit. Aku ming tukang jagal dadi perkara perang kuwi dudu urusanku. Dimas, owo. Si Adi kuwi saiki mapan ana ing ngendi? Wirata.
Prabu Durgandana kuwi sapa? Nalindra Wirata. Tumrap Si Adi kuwi apamu pengayom aku? Kena ngapa Si Adi minangka dadi kawula negara ing Wirata kok ora gelem ngrewangi kelawan negara ing Wirata ingkang ketekan mungsuh saka Trigarta? Pisan meneh rungokno. Kuwi dudu gaweanku. Kuwi dudu perkaraku. Aku mung tukang jagal kebo sapi. Yen perkara perang kuwi perkaraning senopati perjurit. Dudu perkaraning tukang jagal kaya aku iki. Tur meneh yen to aku nganti ngetok ning alun-alun. Nek nganti kadenangan dening telik sandining Kurawa. Pandhawa kudu nglakoni 12 taun buangan meneh, setahun dadi wong umpetan, 13 taun dadi wong sengsara. Mbarep kakangku. Apa isih kurang gunmu nyengsarake adi-adimu? Apa isih kurang gunmu nyengsarake dulur-dulurmu? Aku harus jelamprung karo kembar ming wong melu nang kecipratan dosamu. Kowe biyen tak elekke aja sesukan dadu ning kowe mbrung kowe ngeyel. Dinemune kahanane kaya ngene. Apa isih kurang gunmu gawe sengsara uripe Balawa sak sedulur? Wah. Ya bener kowe biyen nuruti karo karepe kadang tuwa. Sing jeneng kadang nom iki ora gak kena gawe gelaning kadang tuwa. Ning sesa-sesa kudune mbok petung. Sing mbok lakone kuwi bener apa salah? Kowe nggunakake bener ning benermu dhewe dudu beneri sing sejati. Mula ora aneh yen kowe ngibarati kaya dene rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Sing mbok ajak adimu dhewe. Sing mbok lepeti dosa adimu dhewe. Saiki kahanan kaya ngene. Wah, kowe ora iso ngrampungi dhewe pendak-pendak kowe menjaluk tulung, pendak-pendak kowe menjaluk tulung. Yen carane kaya ngene besok kapan aku sak sedulur iso mukti ngrasake kamuktenke dulur tuwa. Balawa. Bawa. Yen ora gelem ora apa-apa ning ora usah. Si Adi tumuli paring pangandikan sing kaya ngono matur lawan pun Kakang. Yayi, nadyan satemene ora niat pun Kakang ngerti yen to aturing Si Adi ora natoni marang penggalihku. Nanging persasat bodro lungit ingkang tumancep ana ing dadaning Puntadewa. Aku ngerti yen kahanan kaya ngene iki kabeh saka aku. Kabeh lelakonku nggonku olah sesukan dadu ana ing negara Ngastina nganti dulur-dulurku kasangsaya uripe ana ing ngalas 12 taun dadi wong umpetan setahun ana ing Wirata. Dimas, nek ora gelem nulungi Ratu Wirata ora apa-apa ning rasa dadak tekan kono-kono rembukmu. Ora usah dadak ngrembug perkara sing wis kelakon. Nek Si Adi tekan saiki gelo mergo Si Adi melu pun Kakang dadi wong buangan. Matura kelawan pun Kakang dosane Si Adi tak sanggane. Kabeh luputan aku ingkang bakal ndodo ning ora usah ngundhamana kaya ngono. Yen Si Adi ngundhamana kaya ngono, pangrasaning pun Kakang kaya ora ana gunane minangka dadi kadang tuwa. Sulihe wong tuamu ingkang wis ora ana. Jarene aku dadi sulih ing wong tuamu nanging kena ngapa? Wong tuwa kok mbok unek-unekke kaya ngono kuwi. Apa wis pantes? Apa wis trep minangka dadi anak? Apa wis pantes minangka dadi kadang taruna? Wis ora apa-apa, kowe ora maju perang ora apa-apa. Tetep nanggonmu dadi tukang jagal. Aku tak mbudi daya nulungi karo Ratu Wirata. Sekecak ning nggonmu lenggah ana ing pejagalan ya Balawa aku tak mangkat ngrebut Ratu Wirata. Gusik. Wah, arene ndi? Arep perang. Selawase urip ora tau perang kok arep perang. Nadyan durung tau perang tak wanek-wanekke maju perang mergo aku ngrumangsani diayomi karo Ratu Wirata. Yen aku rumangsani diwenehi urip karo Ratu Wirata, yen Ratu Wirata iki mengko bakal kena apa-apa mestine aku minangka dadi kawulane mbantu marang Ratu Wirata. Ya ming menungso-menungso kaya wong-wong kae sing ora rumangsani urip ning negara Wirata ning Ratu Gustine kepikut kok ora tumuli tumandang karya ngrebut Ratu Gustine.
yen enak gelem ngrasake ngrekoso kok wegah ngrasakake kuwi menungso apa. Wah. Terus piye? Ya dimangkat ora. Mangkat endi? Neng alun-alun. Ngopo neng alun-alun? Neng alun-alun ngrebut Prabu Matswapati. Wah, yen ora-ora apa-apa aja tok peksa. Aku tak maju perang. Tak nyilih pusaka tangga teparo ki wetengen kene tak gone maju perang. Wah, ojo. Nek kowe maju perang nek kowe nganti kena apa-apa sing kelangan aku. Aku dudu kadangmu sing pantes mbok sembah-sembah sing pantes mbok iman. Aku wong tua sing ming bakal gawe dalane ngrekoso adi-adiku. Aku ngerti. Aku ki dudu kakangmu sing apik, dudu kadangmu sing becik. Aku ming tansah gawe kapitunaning adi-adiku kabeh. Atiku keloro-loro balawa yen kowe matur kaya mengkono. Jebul tinemune tak anggap aku iki iso dadi pengayom ning jebul ora iso ngayomi karo adi-adiku. Wis. Rasa nangis. Aku jaluk ngapura tembungku marahi loro atine mbarep. Rasaku keloro-loro yai. Aku yo iya. Aku getun omong kaya ngono wae. Aku njaluk ngapura. Si Adi gelem mangkat, gelem. Yen gelem mangkat, mangkat to saiki. Iya, mengkondak telat. Aja sembrono yayi mangkat to. Selak katriwan dan alindring wirata. Wah, minggiro, minggiro trajangi dhewe. Aji Bandung Bondowoso wungkal bener mengantep-antep lananipun ing paman satring mandra jajar Raden Gandamana nalika semanten sigra jumangkah Sang Bratasena ya Sang Werkudara manjing telenging alun-alun negaring Wirata. Han manengker gumuruk sanggaring para kawula samya surak-surak nyumurupi ratu gustinipun linarak dinemawi kreta dening Sang Susarman nalika semanten kaling semanata ing Wirata Prabu Matswapati parandiri Sang Susarman datan graita lumaraping Sang Balawa nalika semanten matekaji Bandung Bondowa sewungkal bener ndawahi kreta lan nata ing Trigarta Prabu Susarman ajur keretane mati ratune. Ayo sambato. Wah!
tiuping angin sumyak suarane karongyan samirana mawur kulawandi res tumrang gandaning puspita ong karengguan udyaniro sang dwijawara mrengeng lir swaraning matu pranta manungsung sarine ngembang ong pates manis piye karepe atis manis sarwa langit saupama piye martine aja ucap kenaamu sangmu Gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita ambung sangguwang prato anggo pati jemdosake mbrang wetan kaling amiga sarta gunung-gunung maradini bisa marbani jagat raya dewi tata sing ngamantian dewasane nerawau kawus wancin wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mento tete tete kalapa sumawer cita angkara rekata buta maisa respati mintuna eka dwi tricatur panca Satsapta hasto hasto nawadasa
Apa to pertandane Kang Goro-goro? Nalika semantara mungkin Arya ngurmati Wijaya Patmana kawan, keluar Semar Garing Pitrusungguh ora bagong. Inging samejekan madani ora romba, Wijaya Sanggara Patmana kawan. Alon alire mirim kembang popong terate bang om om rayungan lung malengkung
Gelar pandan muncar tinon lir kekonang samsara tetan badang om om salindri sepiro gedhe ning keluputanku aku njaluk ngapura ya Salindri. Dene ora kasembadan nggonku nyuwun pangenteng-enteng saka Kanjeng Rama babagan paukumanmu. Gusti Ayu, sedaya mboten dados menapa. Namung sak mangkanggen kula sowan ngersanipun paduka Gusti Ayu. Sayektos namung badhe nyuwun pamit dhateng jengandika Gusti Ayu Dewi Utari. Ingkang abdi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene salaminipun kula mapan wonten negaring Wirata jengandika Gusti Ayu sampun ngayomi dhateng jasad kula. Saha kula ngaturaken sepinten kalepatan kula anggen kula leladi. Mboten anuju prana ing penggalih paduka Gusti Ayu. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Salindri ora dadi ngopo. Gandheng sampun rampung sedaya sambutan rincang-rincang tumuli sampun paripurna anggen kula nyuwun ninah kelawan ingkang Rama sinuwun Prabu Durgandana. Sowan kula ngersa paduka Gusti Ayu Dewi Utari sayekti namung badhe nyuwun pamit. Dinten sak mangke kula kedah nglampahi paukuman tundung kisah saking negari ing Wirata. Mila sepinten kalepatan kula diagung pangaksama Gusti Ayu kula badhe madhal pasilan. Nyuwun pamit nilar negari ing Wirata ing slami-laminipun Gusti Ayu Dewi Utari. Miyat langen ing kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan badang kasoran bajaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing jaringan tos parisulamin balwat sono katrenjo praptani kraden utoro dumulo jokan pelapar yang terkagiat sang Dewi Utari wang long long yang trio mangu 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 kong Oh
pun sing langit kelap-lap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayek saking tias baliwur ing Kang Mas, kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya utari tak tumpuk. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng sumengko anggenipun tedhak wonten ing Taman Negaring Wirata. Semunipun wonten perkawis Kakang Mas Sutara utari wonten timbalan. Dadohna kawruhanmu. Yen to nalika semana pun Kakang tinanggenah dejaga ning alun-alun pungkuran negara ing Wirata nanging tanpa kanyono-nyono saka kadohan gumuruh lakuning para prajurit durung wae pun Kakang wis padhake prajurit saka ngendi nanging saka pangiraku pancen wis di rampat dening Nalindring Trigarta ngepuk perang negara ing Wirata saka ngarep lan buri kula kang sangka kuwi tumuli aku ngunduri saka ngalon pungguran manjing telenging taman ingkang wigati amung pengin nganti karo adiku wadon ndak kanthi lunga saka kedatoning Wirata manjing tengahing alas aja nganti adiku wadon ingkang ndak tresnani sira utari dadi putri boyonganing mungsuh utari Kanjeng langit kelap-lap atun lirkin sanging risang mawe gandrung nuwun sewu Raden sampun kinten kula badhe cawi-cawi perkawis menika jernyatanipun kula ngrumaosi andhap panggenan kula kula namung jejering batur kula menika namung abdi namung gandheng kula midhanget pangandikanipun Raden Utara ingkang kados mekaten pangraos kula radi anggadhahi raos getun geduwung dine kula suwita wonten negaring Wirata mboten sabab saking menapa anggen paduka paring dawuh nedya nganti dening Gusti Ayu Dewi Tari mlajar saking negaring Wirata sanget mboten nginten bilih jejer putra bumi satriyaning negari Wirata paduka menika putra Nalindring Wirata Prabu Matswapati tentrem lan botenipun negari Wirata menika gumantung wonten astanipun para satriya satriyaning praja tuwin manggalaning negari nanging mantemening ngatasipun panjenengan menika sampun dipun sumpah dados satriyaning praja teko negari panjenengan bumi kelahiran panjenengan menika dipun gebak dening mungsuh bari dipun jajah dening Nalendra lan praja teko paduka tumuli mlajar saking negaring Wirata lajeng wonten pundi tresnanipun satriya dhateng bumi wutah gedhipun lajeng wonten pundi tanggel jawabipun satriya kados paduka raden dhateng negari ingkang sampun paring menapa kemawon dhateng jengandika Raden Utara menapa mboten lingsem putra Nalindra ing Wirata jirih getih wedi mati mlajar saking pengeran manjing wana mboten purun ngadepi mengsah menapa mboten rumaos wirang jengandika Raden Utara Baratnala wonten timbalan kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe iki ming drajating batur, kowe iki abdi langentaya, tegese kowe guru joget ana ing negara Wirata. Ingkang satemene kowe ora duwe pangkat, kowe ora duwe derajat-derajatmu mung abdi. Lah kok wani kowe mulang karo Nalin utawa putra Nalindring Wirata. Kowe wani matur ingkang kaya mengkono padha karo ngias kelawan putra Nalindring Wirata. Kowe ngias karo Raden Utara. Kowe bisa kandha kaya mangkono iki mergo kowe ora weruh laku ning prajurit. Kowe iso kaya omong kaya mangkono iki mergo ora ngerti kaya ngapa lan sepira kae prajurit sing bakal ngepuk negara Wirata saka ing buri. Baratnala, yen kowe weruh kahananing prajurit mesti apa ing mbok lakoni tanpa prabeda kaya Raden Utara. Raden kula nyuwun pangapunten. Jiwaning satriya menika angurbaya tekaning pati menawi kedah tinggal gelanggang colong payu. Kula kemawon ingkang namung dedheple wonten negaring Wirata. Menawi kula dipun keparengaken kula sagah majeng ana ing pabaratan. Piye? Kula sagah majeng wonten ing pabaratan. Kaya aja kongas kowe. Kaya aja umuk. Kabisanmu apa? Isamu apa? Kowe iki mujute wong banci, wong wandu. Kowe lanang ora, wedok ora. Lah kok bakal kowe sumbar wani majeng ing pabaratan?
Soroh Pati kowe. Alungur boyo tekaning pati tinimbang kula. Wirang mlajar saking negaring Wirata. Upama aku maju ning pabaratan, mesine aku kudu nitih krata sebab aku senopati. Mongko ora ana wong siji-siji ingkang bisa mangreh laku ning rata perang Kyai Garuda Raksa negara ing Wirata. Yen panjenengan ing kusir ingkang ngusiri panjenenganing sun maju ning pabaratan, aku saguh napaki kridhaning mungsuh kula ingkang badhe ngusiri jengandika Raden Utara. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung iki kreto Kyai Garuda Yaksa kreto perang negara Wirata kasinggihan mekaten Raden. Kowe mau tau tate matur kelawan aku yen to kowe saguh dadi kusir Baranala wonten timbalan yen pancen wis niat aja mbok sengguh aku wong jireh ngetih wedi mati. Ayo larapno aku ning pabaratan ning janji oleh nggonmu mangreh laku ning rata aja lakon dosa lak pet sabet pedhang pedhot gulumu monggo kula dherekaken Raden. Saya majeng lampahing rata nyaketi barisaning mangsa nalika semanten Raden Utara dupi mulat gendera genderaning mangsa kagiat kadrung kasan grahita bilih menika wadyabala saking negari Ngastina kadhaing para senopati sigra arsa mandhap saking rata ing pangajap arsa lumajar tanggap Sang Wrahanala nyandhak Sang Utara den larak wani kagiat putra ing Wirata wau. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Pranala unten timbalan saya lancang kowe saya kewanen karo putra ing Wirata ora mulat karo kanan wing ngatasé kowe derajate ngabdi aku mbok candhak mbok larak anggepmu aku sak pepadhamu nyuwun mangapunten Raden kula ngertos bilih jengandika Raden badhe mlajar nyumurupi dhateng barisaning mengsah menapa inggih mekaten sipating senopati nembe nyumurupi dhateng gelaring baris mengsah kemawon panjenengan sampun miris menawi cara mekaten lajeng kados pundi mangki jejeg adeking negaring Wirata menawi kagungan para satriya satring nyatanipun penggalipun miris satemah maras badhe nyumurupi muncrating marus
menawi tetelo mekaten kula ingkang boten remen dhateng jengandika Raden. Yen kowe ora seneng kowe arep apa? Aku nyelametake karo nyawaku dhewe. Aja nganti aku mati ana ing pabaratan. Yen perlu aku iso nyelametake adikku Si Utari. Menawi caranipun mekaten sak menika dipun walike mawon. Menawi jengandika Raden ajrih nyumurupi barisaning mengsah, diwalik piye? Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Pranowo. Maranos mubang mangaruna kadinatring engko rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kinidunganing kunglir wuwu sing pinipanca. Ing lha kok dadi malah saya kewanen kowe Branolo wonten dawuh aku ki putra Nalindra inggih kula sampun mangertos nanging menawi paduka menika ngaku dados patmajanipun sinuhun Prabu Durgandana menawi sebab saking menapa dene negari menika katekan mengsah panjenengan boten wantun majeng ngadepi dhateng mengsah mila sak mangke dipun walik kemawon. Kula ingkang dados senopati jengandika ingkang dados kusiripun Branolo wonten dawuh. Aku saguh ngusiri kowe. Waton kowe iso ngasorake kridaning putra Wirata. Nyuwun mangapunten menawi paripaksa kula kedah nyobi dhateng jengandika Raden. Saking kutha Sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri Dalah jagat Dewa Bathur mbok antem dadaku sumempel ambegaku ra isa nglawat Pranolo ing atase kowe ki ming juru langen toya lah kok tanganmu antep kaya wesi gligit samenika kados pundi pitados menapa mboten dhateng ingkang abdi pun Wrahadnala nyatanipun jengandika Raden saged kula pikut tegesipun tedah netepi dhateng sumpah ingkang sampun panjenengan ngendikaaken. Aku dadi kusir menika ingkang dados pangandika paduka tinimbang tetel kasatriyan jengandika Raden Utara kedah dipun leksanan. Yo ayo. Ayo aku tak kusiri. Kowe madeg senopati tak sawange kaya ngopo ngono bakal tugel gulumu mengko Wrahadnala. Aku sik jane karepmu ki piye? Wonten menapa Raden? Jari arep maju ning pebaratan. Lah kok aku mbok sasmitani kereta mbok lebokake ana ing alas namung badhe mendhet dhateng pusaka. Lho, pusaka apa? Menika wonten sak nginggiling randu alas menika wonten buntelan petak. Menika wujudipun pusaka ingkang kula simpen. Pusaka mbok papanake ana ing randu alas dhuwur kae, kasinggihan mekaten. Lah terus Gandeng kula senopati jengandika Raden menika dados kusir. Mila kula nyuwun tulung. Panjenengan kula aturi minggah wonten ing werksa randu alas pusaka menika dipun andhapaken. Sik to.
Ora nolo, unten dawuh. Aku ki anak ratu ki. Hm? Kowe tau weruh ana ora anak ratu penekan. Mbok menawi nembe sepisan menika namung kula nyuwun tulung, menapa inggih? Wonten derajatipun senopati teko minggah wonten ing werksa ingkang ageng mekaten menika. Wilah dalah. Dos pundi Raden? Menawi panjenengan mboten kersa minggah wonten ing Randu Alas kula ingkang dados kusir panjenenganing dados senopati wantun menapa mboten? Wis tak peneke ora usah kokian gunem. Abote ora jamak. Pusaka tak donake iki kok pirang-pirang jemparing, pirang-pirang curiga. Inggih. Ora janjane kowe iki sapa to? Lan iki pusaka saka ngendi? Kula rak sampun matur dengan dhateng jengandika Raden. Kula menika abdinipun Duk Rumiyin abdinipun Raden Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika sedo, pusaka menika katitipaken dhateng kula. Ora, kowe iki jane dititipi apa nyolong? Ayo Bloko. Inggih, kula dipun titipi. Pusaka pirang-pirang mawa mangka mawa cahya kabeh. Ana pusaka ingkang bedhore murup kaya geni menika Kyai Brama Warastra. Ana ingkang cucuke utawa bedhore nganti kaya cucuke manuk menika Kyai Harjo Dedali. Keris ingkang mawa obor kaya mengkono menika Kyai Pulanggeni. Pusaka bedhore wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Ora nolo, unten dawuh. Aku kok kaya ora percaya yen kowe kuwi entuk titipane Janaka. Saiki kowe prasaja karo aku piye janjane piye critane? Nyun mangapunten Raden, estunipun Raden Janaka menika dereng sedo. Lho. Durung mati dereng. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka sak menika mapan wonten ing dusun Naduarep. Dusun Naduarep inggih. Kuwi wengkon ngendi? Wewengkon desa sak Pejagung. Wewengkon desa sak Pejagung kasinggihan menika klebet wonten ing wewengkon inggih menika Kadipaten Caturnetra. Dusun Naduarep. Desa sak Pejagung Kadipaten Caturnetra. Inggih Raden Angung nuwun pamapunten sampun ngantos ngendika dhateng sinten-sinten. Yo. Yo. Terus kuwi ke bawah keperintah negara ngendi? Negari Jagongan. Negara Jag piye karepmu piye to kuwi? Eyang Kanjeng Eyang menapa paduka supe dhateng kula-kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah, ra tenan to wis batin aku. Oh, ah, utuhku ngger. Dadah, aku wis batin gawe mau. Nalika aku nyoba nantang karo kowe supaya kowe ngalahake karo putra ing Wirata. Lah kok tok antem pisan dadaku sumempel ora iso ambegan. Ora mempring atase kowe iki juru joget. Tanganmu antepe kaya gligen wesi. Oh, putuku Janaka lah kok dadi kaya ngene kahananmu. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten ki mawon anggen paduka nyebat ing wayah. Mawi sebatan ing wayah pun Janaka. Krana kantun sekedap kemawon. Menapa ingkang kula lampahi sak sederek menika badhe pundhat ning menika paukuman sesinglon wonten satunggiling praja salaminipun setunggal warsa. Tetep kula aturi nyebat ingkang abdi menika pun merhat nolo. Yo yo, aku manut karo apa kang dadi aturmu. Sak banjure piye menapa tasih tidho-tidho jengandika menawi kula madeg senopati. Wis ora, ayo tak kusiri merhat nolo. Thank you.
durung nganti campuh perang ana wong kang nunggang kreta ngubal-ubal jemparing ing mestine Bisma nitih kreta ning ngarep dhewe mesti ana jemparing kang nyamber kelawan aku lah kok dadi iki ana jemparing tiba ning sikilku kaya ngaturake sembah wih lah dal yen pancen kaya mengkono aku wis tanggap kelanan Sasmita syukur-syukur putu yen isih padha manggya karaharjan muga-muga yuwana uripmu ning negara Wirata. Kok dadi ana jemparing iso ngerok jenggotku resik kaya ngene. Ora ana kejo pamung. Oh iya ya wis nggih, syukur-syukur yen tok iki isih padha urip. Yen tok isih padha iso nglakoni paukuman kanthi becik lan tuwajuh. Muga-muga iso mundhak lakon iki lan iso ketemu karo wong atuwamu ing Sukalima. Syukur-syukur nggih, aku bali marang Sukalima. Ana jemparing ingkang banter nganti ora ngasat mripat ngenani mekotaku meh wae jiglok mekotaku wae lah dalah jagat wae sane Bathara Wayah tur jagat ora pangling ora ana menungsa ingkang keduga olah kridaning jemparing nganti prigele kaya ngono yayi tanteni wahyaning mangsa kala dimat Trendelo ora ana jemparing kok iso nguculi katrok nek ora wong pinter tenan weh lah wis mundur-mundur Kurawa mundur-mundur saking kutha Sang Guru kula yen amutusa Sang Sri Tara ununti balen ngadhaw kabar sing tak tampa prajurit ingkang bakal anggepuk perang negara ing Wirata saka pepungkuran bubar maut pelapuraning para kawula pelapuraning para prajurit telik sandi padha ngandhake yen to ingkang bubarake prajurit saka mburi mau anakku si Utara ngir wonten timbalan Kanjeng Rama suwarganing wong tuwa ki ento nyumurpi marang kahanane anak ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa sarta iso labuh tumraping negara kuwi pancen nyata-nyata netepi dharmaning satriyaning projeng Wirata jagat Dewa Bathara kaya ngapa bungahing pun Rama dene aku krungu kabar yen to Utara ingkang iso mbubarake prajurit saka negara Ngastina ingkang mangkono negara Wirata ora bakal ketekan mungsuh. Mergo kabar bakal semebar sak sirnane utawa sak sedane pamanmu Kenca Karupa lan Rupa Kenca ana senopati kena diajokake ning pabaratan. Ya Ki Atmajaning Prabu Durgandana ya kuwi Raden Utara. Syukur nggir, syukur pun Rama melu seneng cabagus. Namit pasang kaliman tapi tinebina ing kladune dumawaing tawang tuwang sinuwun iki kanggo inggih kasinggihan mekaten wigatimu apa sewu-sewu kalepatanipun diagung pangaksami Gusti kula Sang Nata namung badhe ngleresaken dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken
samun ngantos kapiarso tuwin midhangetaken dening para kawula. Sak mangke menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau boten cocok tuwin boten cunduk kalian lampahan ingkang nglampah. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih ingkang saged ngunduraken mengsah saking pepengeran wau boten kok Raden Utara. Namung sejatosipun inggih menika abdi paduka pun Wrehatnala juru langen toya utawi abdi joget ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Mila kula nuwun pangapunten sinuwun namung anjaki dhateng kanalindran paduka sampun ngantos pinaya ing dening para kawula krana pangandika paduka ingkang boten leres tuwin boten cunduk kan lampahan ingkang sampun kelampah ingkang saged ngunduraken menika sanes Raden Utara nanging Wrehatnala. Hei Kangko, wonten dawuh. Aja dilangap-langap atur bisa muwus, hm? Apa ya ketemu ngakal, apa ya ketemu nalar? Ing atase Wrehatnala kuwi juru langen toyo tegese abdi tukang ngajari joget. Lah kok iso ngundurke wadyabala segelar papan? Mongko wadyabala kuwi ora wadyabala, loro saudon telu saurupan. Kuwi wadyabala Ngastina ingkang kapandhikan dening Nalindra Ngastina kang akeh para satriya-satriya senopati ingkang sekti kalintang jayaning perang. Lah kok mentok tandhing karo wujuding wong wandu sing iso ngundurake wadyabala saka nang Ngastina. Apa kira-kira aku percaya yen aturmu kaya ngono kuwi? Nyatanipun ingkang kelampan kados mekaten. Kula estunipun namung jagi dhateng asma paduka. Samun ngantos asma paduka menika banger bacin. Krana paduka ingkang paring dawuh piyambak ingkang boten leres kaliyan kasunyatan sinuwun. Monggo klaturi naliti priksa dhateng lampan menika dhateng para kawula. Samun ngantos sak mangke asma paduka menika asor krana pangandika paduka ingkang jatosipun boten nyumrepi tuwin boten ngawuningani piyambak nanging dapur namung kanthi alandesan kabar menika kala wau mboten sae kedadosanipun sinuwun. Semarang glag-glag iki manus maning jajalanat menungsa ora toto ya diapurmu kuwi. Lah kok dadi kowe malah saya wani karo Nata ing Wirata Prabu Durgandana. Kowe malah saya ngias karo Ratu ing Wirata Prabu Matsupati. Apa mbok anggap aku ki reh-rehamu? Apa mbok anggap aku ki andamu? Kowe mung lurah pasar wis nerwili kaya glojogan nerwete kaya bethek semono bapak tegalan. Aku ora sudi nyawang dapurmu, Kangko. Oh. Jalindri. Wonten dawuh sinuwun. Kowe wis pamit karo putraku Utari yen to bakal ninggal negara Wirata. Lah kok isih sliwar-sliwar nang kene? Hm? Malah kowe nadhai getihe Kangko ing metu saka ing cangkem. Ora sambut tadhai. Modar mbok men Kangko. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi rah menika ngantos dawah wonten ing jrambrah negari Wirata. Menapa ing badhe kedadian wonten negari Wrehatnala rasakake kan gunem tanpa gunaya kula lunga. Kangko kuwi kok lunga aku ora sudi nyawang dapure Kangko kuwi. Ngestakan. Oh. Ngopo Sora? Lah kok dadi kowe ndungkul ana ngarepe wong tuwa mongko pojok ing netramu kembeng-kembeng kaya ana waspa ing bakal tetes saka netramu Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Estunipun kula nandhang kalepatan ngantos mekaten kedadosanipun. Kula mboten waloka dhateng jengandika Kanjeng Rama Gusik. Blaka bab apa? Estunipun menapa ingkang dipun aturaken dhateng dening pun lurah pasar Kangko menika kala wau apan kepara saestu. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Hm? Apa dupek Kangko karo kowe iki cedhak? Apa dupek Wrehatnala karo kowe iki caket? Tumuli kowe ngewangi karo
kawula utawa batur kang aran Wranala mboten babar pisan mboten menawi dipun gagas mboten badhe kasembadan Wranala menika badhe ngunduraken mengsah saking negari Ngastina nanging menawi kula munjo atur ngersa padha Kanjeng Rama menapa Kanjeng Rama mboten kagiyate galih apa kang dadi aturmu menapa dipun aturaken ngangka menika apan kepara saestu tuwin leres lan nuwun mahapunten Rama Wranala saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina menika mboten nama aneh lan mboten nama mokal kok bisa kula nyuwun pangapunten Wranala menika sesinglonipun wayah paduka pun Arjuna lho Wranala wi janaka kasih ah mati aku aduh oh wah aduh mati Utara kok kowe ora omong mau-mau to Utara lah kok dadi wis kahanan kaya ngene kowe lagi matur aku wis kewirangan pun Rama wis kewirangan kowe lagi matur iya krana adri wasi wisisaning perut jeng Wirata adri kan paduka Kanjeng Rama Wranala mau janaka inggih ingkang saged ngunduraken mengsah wayah paduka pun Arjuna wah mati aku lah yang ngono apa ya cocok panggerbaning rasaku yang si Kangko iki mau Kangko menika wayah paduka pun Untadewa Salindri menika wayah paduka pun Wara Drupadi Balawa menika wayah paduka pun Werkudara Tripala Dama Granti menika wayah paduka pun Nakula Sadewa Kanjeng Rama wah jan wis Puntadewa Werkudara jan apa kowe nendi aku arep ngucap kepiye yen kahanane kok ya ngene. Untadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang Werkudara. Nggih. Arjuna wonten paring adaw. Nekula Sedewa. Iye wonten dawuh Eyang. Iye wonten dawuh Eyang. Drupadi, kula wonten paring adaw Kanjeng Eyang. Wong tuwa sing ora mawas. Wong tuwa sing ora awas paningal iku ya ming wong tuamu Wirata, Eyangmu Durgandana. Lah kok dadi sak suwene setahun aku nampa suwaning putu-putuku nganti aku ora weruh, malah akeh tumindakku sing gawe laraning atimu, sing gawe laraning lahir lan batinmu. Unta, wonten paring adaw, aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura saking nglakon iki mau. Eyangmu wene ana pangapura yen to nganti sira ora menehi pangapura marang eyangmu lelakon opo ing bakal sumandhang ngene negara ing Wiratamba aku ora bakal bisa gagapi lawan lelakon ing bakal tumiba inggih Kanjeng Eyang mboten wonten raos ceceking manah kula nggadahi raos dhateng jengandika Kanjeng Eyang ingkang mboten sae sedaya kula lampahi kanthi tuwaju tuwin linambaran sabar tuwin ikhlas sampun gadahi raos menapa-menapa Kanjeng Eyang malah kula ngaturaken panuwun dene kula sampun pinaringan wekdal umpetan setunggal warsa wonten negaring Wirata wah ha aten-aten menungso kok kaya kowe wis dilarani wis digawe bingung wis digawe kaya ngapa larane atimu upama kowe menungso lumrah mesthine mesti bakal nyaur lara wirang kelawan nalindring Wirata
nanging gandeng pambegamu kaya ngono ning tumrap aku kok isih duwe rasa gutang lan duwe rasa utang karo Pandhawa. Kepareng paduka Kanjeng Eyang gandeng samengko Pandhawa wis pundhat nggone nglakoni paukuman lan wis kumpul ana ing negara ing Wirata. Putu, samangsa-mangsa ana kreket lan karekat Pandhawa bakal njaluk negara Ngastina sakukupane marang panguwasaning para Kurawa. Aja ana ingkang maju ing Senopati kejaba putra-putra Wirata. Aja ana ingkang madeg Senopati yen durung ngentek anake Prabu Durgandana. Oh no.
bali lumut tambrakanggeng tawito tedenceng dencengan bong jagat wasisane ngubutura wayah turu jagat ora pangling bareng wis munggaling Datuloyo kaya atmajaning Nyai Prabu Trembuka ing Pringgondani iki Arimbo padha kanirharja sapraptamu Arimbo lan menawi pasang kaliman tabi tinebena ing lodune dumawaing tawang towang sinuwun menawi wonten lepating atur saha kiranging tata krami diagung pangaksama paduka Gusti kula sanata ing ngestina sinuwun Prabu Pandhu Dewayana nyaya Arimbo kaya ora dadi ngopo padha harja sapraptanira tansah pinayunganing kawi dadan niring sambikala kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Arimbo ingsun tampa karya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sawise satoto nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Arimbo ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan dening Nalindra Ngestina apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus kelawan kadangku Yayi Prabu Trembuka ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dene dungkap angka kalih mugi dadosna ing kawuningan diwaji bilih sowan kula menika dipun utus Kanjeng Rama Prabu Trembuka supados sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngestina sinuwun Prabu Pandhu wonten ingkang sepisan tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngaturaken sembah pangabektinipun kunjuk paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana nyaya wis ndak tampa karya bombong tiasing sun ora liwat pudya pangastawaning sun aturna marang Yayi Prabu Trembuka nok-nok ngestaken dawuh dene tungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan sinuwun sowan kula menika dipun utus dening Kanjeng Rama Prabu Trembuka dene suraosipun nalika semanten dawuh kalian kula supados sowan wonten ngersa paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ingkang wigatos hamboyongi dhateng jengandika sinuwun ing Ngestina supados tedhak wonten negaring Pringgondani dinten menika sareng sak lampah kula mila diwaji sowan kula ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngestina wonten asuka lilaning penggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kepareng rawuh wonten negaring Pringgondani mituruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Rama Prabu Trembuka supados sak mangke sageta sak pejagung kalian Kanjeng Rama menggah menika wigatosipun sowanipun ingkang putra pun Arimbo Arimbo kula wonten timbalane ngadhawuh ya ta yen panjenengan kekarepaning wong atu amuka ya mengkono panjenenganing sun ora bakal bisa ambalak marang kekarepaning wong tuamu nanging sadurunge Arimbo moro gagi prasaja wigatine apa dene wong tuamu Prabu Trembuka teko kepengin boyongi marang rawuhing panjenenganing sun ana ing negaring Pringgondani yen pancen wis cetha apa wigatine mengko ingsun bakal anglimbang kang dadi atur jeneng para Arimbo sawise wis ndak pitung sarta ndak gelar apa dene ndak gulung samengko ingsun bakal budal lan orane mung sira Arimbo nunggu kelawan pangandikaning Nata Ngestina diweji mugi bareng andadosna ing kawuningan menawi paduka dangu menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Bloka Suta kemawon Kanjeng Rama mboten paring dawuh menapa-menapa namung paring dawuh supados kula amboyongi dhateng rawuh paduka Gusti kula ing Ngestina mila sinuwun menawi paduka dangu wigatosipun karsanipun menapa Kanjeng Rama han ngrawuhaken dhateng paduka nyuwun sewu genging pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang ngabdipun Arimbo mboten saged matur sinuwun Arimbo wonten timbalan
mestine yen to sira diutus dening wong atuamu Yai Prabu Trembuko mboyongi marang Nalindra Mestina kudu weruh kelawan wigatine nanging sabab apa dene sira diaturi supaya mboyongi marang Prabu Pandhu teka ora ana pangandikan saka wong atuamu Prabu Trembuko kang mangkono sing gedhe pangapuramu arimba yen to urung ana keterangan ingkang gumathok bakal apa ingkang dumadyaning projing pringgondani sawise panjenenganingsun rawuh ning pringgondani yen to durung ana keterangan sing gedhe pangapuramu lamun ingsun ora bakal jengkar kelawan saka negara ing Ngastina lumarap ning negara ing pringgondani waduh sinuwun menapa paduka badhe mentala dhateng ingkang abdipun arimba menawi ngantos sak mangke Kanjeng Rama tumunten paring duka kalawan ingkang putra punarimba menawi ngantos kula mboten kasembatan boyong dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun mila ingkang saking menika diwaji monggo keparenga sak mangke paduka paring welas dhateng ingkang putra punarimba keparenga kula dhiraken sowan dhateng negari ing Pringgondani sesarengan kalian ingkang putra punarimba menawi ngantos paduka mboten keparang rawuh wonten projing Pringgondani menapa paduka wentala nyumurupi ingkang abdipun harimba dipun tigas jangga kula dhateng kansake Kanjeng Rama Prabu Trembuko sinuwun jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon saka wadanani rombaraneng ing jagat waisan iku botoro wayah tur jagat harimba wonten dawuh Gusti Adipati nimbali dhateng ngabdipun harimba yen lumrahe sira diutus dening wong tuamu ya kuwi Prabu Trembuko bakal mboyongi adiku ya kuwi Yai Prabu Pandhu Dewayana sowan ning projing Pringgondani kudune sira iso ngaturake apa ta wigatine dene Yai Prabu Pandhu bakal mbok boyongi rawuh ning negara Pringgondani nanging pagene yo kowe ora takon lawan wong tuamu sabab apa dene ngersakake rawuh ing Nalindra Ngastina inggih menika ingkang kula mboten mangertos mila sewu-sewu kalapan kula diagung pangaksami nanging paripaksa nadyan kula mboten mangertos wigatosipun Kanjeng Rama angrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu tetep dinten sak mangke kula badhe amboyongi dhateng rawuhipun sinuwun Prabu Pandhu kosek kowe aja ngawu gawar ngawur Ngastina nganggo tatanan Ngastina nganggo pernatan ora sak kepenakmu dhewe kowe mboyong marang Nalindra Ngastina Yai Prabu Pandhu harimba wonten timbalaning ngadawu mula kang saka kuwi saiki ngene wae amrih apike lan amrih becike kowe baliya marang negara Pringgondani nyuwuna prisa karo wong tuamu Prabu Trembuko yen wis cetha gamblang ngendikaning Prabu Trembuko wigatine apa ngrawuhake adiku Ngastina tumuli kowe sowana mrene meneh mboyongi marang rawuhing Yai Prabu Pandhu Dewayana waduh kula nyuwun pangapunten menawi tetelo mekaten kula menika lajeng dipun pestani kula sampun dumugi mriki mboten pikantuk damel wangsul malih namung badhe nyuwun mriksa wigatosipun menapa tumuli kula sowan mriki malih menika mangke badhe damel dukanipun Kanjeng Rama Trembuko mila ingkang saking menika Gusti Abipati sampun dados tekadipun ingkang putra punarimba ingkang abdi punarimba menawi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mboten kepareng lan mboten kersa tedhak wonten negaring Pringgondani menapa inggih kula badhe ginakaken cara-cara supados sinuwun Prabu Pandhu kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Gusti Awipati ing jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir Ila dalah malah kemewat ucapmu kaya regem jimat kaya wani dilat wesi abang ing atase kowe jejering putra Nalindring Pringgondani lah kok bakal wani ngrudha peksa lawan kadangku Yai Prabu Pandhu Dewayana harimba wonten dawuh kaya aja pisan-pisan bakal bebudhek banyu bening kanan negara Ngastina tekamu ning papan kene wis dirembug kanthi apik-apik aku wis kemene atur pamrayoga kowe baliya njaluk openemu wong tuamu kuwi arep apa kok mboyong adiku Prabu Pandhu ning pancen wong tuamu ora iso meneh wangsulan lan ora iso meneh keterangan taunana windanana kowe ora bakal lakon mboyong adiku Nalindra Ngastina menawi mboten kasembadan mboyong
Kedah kula rudha paribeksa piye? Kedah kula rudha paribeksa. Weh lah panus maning jajalanan. Apa mbok kira Adipati gak jauh ya kuwi wuta ora iso nggrayang awakmu ora lebur aja tundang Adipati kena apa bae. Wah. Tatanan buta keranjingan iblis entah-entah buta wateke betah butengan yoyo wis diperinggake apik-apik mesarku rudo bakso karo adiku lanang nendi menungsane mau Suman kula wonten maring adawuh butane mau nendi sampun kesah Kang Adipati wis lunga kok kowe ora omong kowe iki tekan kene iki nuntun aku meneh ngerti karo aku kowe iki dadi mripatku kok ora omong nggih kula wonten mriki. Wela pindah. Inggih. Nek kowe pindah nek aku iku tiba tak pecandhasmu kowe. Iye nyuwun mampun ten. Ayo mrene. Inggih. Wong dikon nuntun kok malah lunga. Iye nyuwun mampun ten kula sakmenika sampun wonten mriki. Lah ngono lho. Mergo aku ki wong wuta ora weruh tenan kok anggepmu aku ki weruh sithik lho piye. Aku ki ora weruh tenan Suman. Inggih kula ngertos. Lah kok kelayapan tekan kono-kono. Mergi wonten caraka menika kala wau Kakang Adipati kula nyuwun mangapunten. Kakang Adipati, Yai Prabu Pandhu ana dawuh mopo? Menawi mekaten tetelo sak mangke cetha menawi tiyang pringgondani sarana utusan Ranpun Arimba menika namung badhe mbebutek dhateng kawontenanipun manahipun ingkang rayi pun Prabu Pandhu, Yai. Nanging tumrap aku iki mau mbok menawa mung merga saka kumrangsanging si Arimba. Arimba kuwi anake Trembuka. Mongko buta isih enom. Mesthi ora bakal iso meper mubal babaling kanepson merga wong enom kuwi kladuk wani kurang geduga. Inggih. Mula pamrayogane dina samengko yen to Arimba bakal ngrudha peksa kelawan Yai Prabu Pandhu dawuh marang Patih Gandamana supaya ngundurake anake Trembuka iki mau. Yai Patih Gandamana wonten timbalan ing adawu. Mongso bara mundure Arimba nanging dak jaluk Yai Patih yen to manjing ana ing peperangan aja gawe ciri, aja gawe cacat, luwe-luwe aja gawe nganti ana raja pati. Mergo sira ngerti yen to Trembuka mono wis ndak anggap kula warga dhewe. Malah pun kakang wis dianggap guruning Prabu Trembuka. Mula aja nganti gawe murunaning Prabu Trembuka upama menehi pengajaran kelawan si Arimba mesti ning nganggo duga-duga. Lunut-lunut ngestaken dawuh. Paring maestu paduka ingkang kula suwun Kanjeng Prabu Yai Patih Gandamana surti ing ati-ati duga-duga digawa. Kakang Adipati, ana dawuh apa Yai Prabu Pandhu? Dinten sak mangke kula kinten sampun cekap anggenipun ingkang nyai ngawontenaken pasewakan. Tumunten badhe manggih kelawan Yai Ratu Kunti. Anggenipun tansah kararantan sakit manahipun krana ngraosaken dhateng kawontenanipun bungkus. Ya. Muga-muga adhiku Kunti garo lejar atine. Nuwun ngestaken dawuh menapa mboten langkung prayogi kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan kelawan ingkang rayipun Kunti kelawan Madrim Kakang Adipati kuwi luwih prayoga Suman wonten timbalan ayo tuntunan aku tak manjing jroning kedhaton ya nadyan aku ora weruh marang kahananing Yai Kunti nanging ala apa yen to mbok menawa engko praptaku ning jroning kedhaton bisa menehi daya kekuatan tumrap penggaling adiku si Kunti kula nek wis tak kandhawuh Yai Pati wonten timbalan budhanu kang padha sebe ingsun kundur kedhaton kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Patih Gandamana purna gatining pananggilan sanata ing astina Prabu Pandhu arsa kundur ngedhaton jlok saking gambar kinampit gambaran gading kadhangen sanggeneng kromban cedhi manggung tanggung Joko Maloro ing sami ngambil upacarane keprabun kawijengan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katingal gumebyar busanane Oh!
Karno Gelukali Lenggana Kabelar Noposo Diadung Masani Beda Tambal Jata Jata Imanggu Bawi Isin Laki Kulik Nosalin Iki La Iki Wadi Lepati Total Pinti Sukulan Kasembu Kondisi Aki kulek no salin Iki lo iki wajib Lepati todol piti Sukulan kang tuku Kormesan kuyu Ya Matur sembah nuwun tanpa pepindan Kok dengaren meruput mak Iki pancen tak gawe meruput kok no Iya Mergo Iki wayangan ning kantor DPRD provinsi Iya Awak dhewe atur panuwun karo panjenenganing para-para ingkang kawogan sarta para-para ingkang lenggah ana ing kantor DPRD provinsi iki utamane panjenengane Bapak Ketua DPRD DIY panjenengane Bapak Nuryadi SPD ya Wakil Ketua DPRD DIY Bapak Huda Tri Yudiana ST Bapak Anton Prabu Semendawai SHMKN panjenengane Bapak Suharwanto ST ya uga panjenengane Bapak Haryanto minangka dadi sekretaris DPRD DIY lan ketua panitia wayangan panjenengan Bapak Budi Nugroho SHMM. Oh iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ngarep kowe mau takon kok tok gawe meruput. Iya. Pancen nek ning jaba-jaba, iya, kowe karo aku kulino wayangan sing gayeng-gayengan kok. Iya. Ning neng DPRD iki iso ditonton. Iya. Sopo sing seneng gayeng-gayengan lan sopo sing pancen lahir batin tresno karo wayang ndelok lakon. Oh ngono ya, Mak. Ya wis mbok elek mbok apik awak dhewe limintaske ning sing baku lakone lakon sing baku. Oh ngono. Iki Bagong ora nganggo training. Ora. Iki tak delikke Bagonge. Iya, ngono ya. Iya, malah pelinge bapak-bapak panitia. Ya. Lakon ki mengku tuntunan, tontonan, tantanan lan tantangan. Ya, mula iki didhawuhi supaya limbukane ora gladrah kakean sing baku critane no. Lah iki aku malah seneng. Kadang kala ya sok ngoyo ngene iki ya, Mak. Iya. Wong kadang kala awake dhewe ya sok malah sosok ya wis mulai rada piye ya nglepehno. Ya. Lah terus edo njaluk lakon terus ngawur-awuran. Heeh. Semar mbangun gedung kesenian. Bagong ngecor dalan ayo lek pecah ndase dalange. Heeh. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya, mula lakon iki jane ana sing baku, ana sing pakem kaya ngene iki. Mula awak dhewe matur nuwun banget tanpa pepindhan dene panjenengane bapak-bapak sing lenggah ning DPRD provinsi isih kepareng nguri-uri kabudayan. Ya, nguri-uri kabudayan kepareng gelar wayang ana ing halaman DPRD provinsi DIY kene. Ya. Kanthi ujug no kejaba ngleluri marang kabudayan Jawa, ngleluri marang seni budayane awake dhewe. Ya. Kadang kala ora isih ana ta ana lapisan masyarakat sing wedi mlebu halaman kantor DPRD, wedi utawa kikuk mlebu halaman kantor DPRD, janjane ora kaya ngono. Iki milik masyarakat bersama. Ya. Ana ing kene lenggah para bapak-bapak dewan sing minangka dadi aspirasi ning para warga masyarakat. Ya. Sing menyuarakan hati masyarakat tinampa dening para bapak dewan lan diaturake dening para pemerintah-pemerintah sing lenggah ning pusat. Ya. Mula aja wedi aja pekewuh aja ora kepenak. Iki kabeh nggone masyarakat no. Ya. Nek ora ngono ndak ana jarak antaraning para bapak dewan karo warga masyarakat. Tetep kudu manunggal tetunggalan nyawiji iso mujudake negara ingkang kuat kukuh bakuh sentosa. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Ya. Mula aku matur nuwun dene isih dilanjutke. Ya. Nggone wayangan setahun sepisan no. Ya. Setahun sepisan wayangan apa Bapak Dewan do ora kuat. Ha iya. Ya mestine ra ya kuat ana nek urunan rong kilo, rong kilo, rong kilo. Rong kilo dengkulmu mlocot ora.
Ya kon kudu ngono nak. Ya. Aku mbiyen wis tau tate matur. Ya. Wis bola-bali matur, aja kok ming wayang. Ning kene iki ya ketoprak ya ora apa-apa. Ya. Wayang wong ya ora apa-apa. Pokoke seni kabudayane wong Ngayogyakarta kuwi kudu diuri-uri lan dilestarekake. Lah kewajibane sapa? Ya panjenengan-panjenengane kuwi. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mung aja sok anggere pidhato kok nuwun sewu. Mari kita lestarikan, mari kita uri-uri budaya kita. Nanggap ra tau. Ayo wis sira. Cilaka ta, Nak? Iya. Ning nek piyai-piyai iki ora nyatane biyen wis tak aturke. Jaman semono nek ora kleru sing bibiti ning halaman iki ya. Nuwun sewu, Pak. Pak sapa? Pak Nuryadi. Ya kaya kala wau paring pangandikan. Heeh. Awak dhewe udakara wis ping 7e luwih nek sowan rene, Nak. Ya wiwit saka ning anu lobi kono kae nganti tekan ning kene iki wis bola-bali. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Tak suwun supaya tetep distareke. Ya. Sesuk nek awak dhewe ora iso sowan mrene, wayangan ya ora apa-apa, ganti dalang ora masalah. Ya. Sing penting halaman DPR dikene eneng wayang dienggo mlumpuk para warga masyarakat. Ya, pancen kudu ngono ya, Mak. Ya. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Wis entuk apa jeneng iki lampu kuning saka penyari bapak-bapak. Ya. Mau aku ning lobi mau ya sedo rembugan sesuk taun ngarep ya ndak dicekat-ceketke. Oh iya. Ya mlumpuk, mlumpuk ora apa-apa. Teras DPRD kae iki ya kanggonane masyarakat, mula do neng kono ya ora apa-apa. Ya. Ning ora nguyuh sak nggon-nggon. Ha iya. Wong ngawur terus do nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora dadi ngopo kaya, Mak. Mangsane ya wis kaya ngene ya ayo. Donga bareng-bareng muga-muga terang, Nak. Ya, muga-muga terang. Heeh. Semengi terang iso dinikmati pergelarane. Ya, pancen ngono. Ya. Matur sembah nuwun. Mula iki ayo dicekat-ceketke. Ya. Iki critane kakersaning bapak-bapak panitia ngersakake nek ora usah gladrah-gladrah, butuhe mengko lakone kecekel tekan bubar. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ana nawala apa ora? Sementara iki durung, Nak. Sementara iki masih sedang-sedang saja. Ya. Masih santai-santai saja. Landai-landai. Ya. Ning iki ana nawala siji. Ya. Saka saking sate ayam Padamara. Jalan Mataram nomor 11 Yogyakarta, spesial ayam kampung. Oh ya. Edan iki. Nyuwun kembang tembang kembang rawe kagem keluarga besar sate ayam Padamara Sidomoro Yogyakarta Magelang Klaten matur nuwun. Ya. Iki uga dirile langsung streaming dalang Sena karo PWKS Live nek ora kleru. Ya. Matur sembah suwun tanpa pindhan. Mula mau Pak Nur paring dawuh sing nonton ora ming ning mapan ana ing pagelaran kene tok nanging ning jaba-jaba ya padha nonton, malah luwih akeh sing padha streaming ya, Mak. Iya. Streaming nganti 20.000 penonton, minim-minime 15.000 penonton kok ana. 15.000 penonton iki kaya wong ndelok bal-balan. Ya. Nek dilumpukke ning halaman kene iki ora cukup. Bludak tekan dalan kono. Oh iya. Ya bener ya, Mak. Heeh. Mula ayo iki dadi pratandha yen to pancen kantor DPRD lan para bapak-bapak dewan selenggah ning kantor kene iki peduli marang seni lan budaya ya, Nak. Ya, pancen bener ngono. Heeh. Ana sing nyuwun lagu kembang rawe langsung dikasih saja, Nak. Iya. Ulasan dadak werna-werna. Iya. Sapa sing arep kepareng nembang kembang rawe? Ya langsung wae gandeng sindene. Oke. Mbokong loro apa mboko telu? Iya. Mbokong loro mboko telu terus diglepungi terus digoreng, Nak. Ngawur sinden kok digoreng ora. Ya. Ya. Diaturake sapa, Mbak? Saka iring kene wae coba, Mbak. Mbak Agnes, Mbak Ika. Ya. Karo Mbak Wah Ayu. Oh iya, Mbak Ayu wis dienggo keseimbangan. Heeh. Nggo keseimbangan. Wah ya. Sinden ki mung gumantung karo sandangane kok ya, Nak. Iya. Iki sandangane nganggo lep-lep. Iya. Kaya sandangan manten. Lah iya ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Apik-apik ya, Mak. Elek-elek. Iya. Iya, monggo kek dang jumeneng monggo. Kaya wayang golek.
Ya, jumeneng. Dibawani wong telu didum. Ya. Wong telu didum dibawani. Matur suwun. Jare ora imbang, Pak. Nggih. Jare ora imbang. Lah ya wis pok anu. Paket komplit niki. Oh, nganu sapa? Ika tengah ika, ika tengah. Tengah to. Ya. Ika iki rada cilik awake. Lah awake rada cilik dadine sing tengah ki sing enteng-enteng. Iya. Iya aku nek siar apa cendik ning daginge akeh. Iya. Monggo. Oke, Hanes. Langsung dibawani. Sinom Grandel iku mlebune kembang rawit di apa jenenge di gedruke se. Iya, monggo dados. Kala mangsa gedruke gerakane padha ora dhewe-dhewe. Iya. Saka Mbak Ayu sik ya ora apa-apa. Saka deres iki kita. Iya. Bola bali. Heeh. Ngaten mawon, sesuk ki Bapak panitia ki ngrubah jadwal. Ngrubah jadwal piye? Ya digawe jadwale ora pas jadwal Desember utawa tiba ning Juli apa tiba ning Agustus dadine ora ketekan udan. Oh iya ya Mak, iya niki wis ketekan udan ngene iki pendak-pendak dek mben ya sowan mrene ya udan deres sore no. Ya nganti nyemplokke tenda tamu. Ya. Saiki tiba Desember. Ya, ya mula ndang kala ngono sing sasi-sasi ora udan iki diturahke dienggo DPRD provinsi. Lah ya ndi DP-ne kok ya. Ya. Monggo tak matur Pak Budi Nugroho ketua panitia. Lah iya. Monggo diaturaken, Mbak. Memanismu Angu Angu Jiwat Hat Ono Bien ku ben ngelekar ning ngarep salon. Agawe ya agawe rucite nggale tapi sak tenane penontonku iki wis anu kangen karo lakon-lakon sing serius ya no. Ya tenan kok buktine mbiyen dek jaman eneng KR kae ya didhawuhi supaya Brata Yudha saka Kresna Duta tekan Duryudana gugur kae. Pungkasane pas lakon rubuhan Duryudana gugur ki wah jalan aspal nganti macet total. Iya. Tegese asline do seneng karo lakon-lakon baku. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula kudune diselang-seling saiki iki. Iya. Nglakoke lakon baku terus lakon gojek. Iya, aku ki lakon gojek nganti sekentekan lelucon. Iya. Nanti sok nanggap wong edan barang aku. Wah, wow, kae. Yo. Lara. Yo. Aku wis ora arep ngucap sembrono kok, no. Nemahi tenan. Nemahi tenan piye? Dek jaman sindenku do meteng. Heeh. Tiwik meteng. Tiwik nglairke genti orisa. Ya. Orisa nglairke genti Ika ning dilalah Ika ora dikeparangake momong putrane. Ya. Lah bareng Ika pas meteng aku clebang-clebung sok bar Ika ge ayo. Lah kok tenan? Penjenengane nedeng hamil muda. Oh, ajan. Wah, kuwi dikepras enak banget. Kok sik to? Krungu apa? Kelapa muda. Hamil muda bosok. Ora krungu kok ya, Mak, ora. Ya.
umpama munduta Barayu sesuk Prastiwi meteng ayo. Bareng metu black roti. Rok ngibarat wong numpak perahu lumampah tanpa wala ing matiane ing jala Temah kunjing Hanggenjong ning paku lingan. Ya, mangga dikedruke sik Mas. Yuk, mangga. Yeah.
90. Wis kepareng ngaturake kembang rawe ya nak. Ya. Luar biasa. Ono ya mak. Iya. Wis rada trenceng nak. Ya. Wis rada tertrenceng ning anggris ngene kuwi wis angel diatur sing arep wis ora gelem linggo. Ya. Ya. Supaya kabeh prisa gandeng bapak-bapak saka DPRD Provinsi Kili ngaturi pasugatan wayang kagem masyarakat akeh. Sing ngarep lingguh. Ya. Sing mburi mulih. Lho. Anu ngadeg. Ya. Matur sembah nuwun ya. Alon-alon ndak nglingguhi sirahe kancane. Ya, mong ngono ya, Mam. Men padha dipresani kok, Nak. Ya, pancen bener. Lah iya. Bareng uyuk-uyukan ngono kuwi ya ming areng ngendhekke bokonge angle kajamak-jamak. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Wis iki wis diparingi iki mau mbok menawa ming go nyiram. Ya. Kersane Gusti ming disiram men ora bleduk, men ora. Katon nek dienggo lenggah ki iso marai apa jeneng kuwi? Anyep no. Ya, pancen bener. Ya, iki uga ana nawala meneh saka Bapak Alim Suryono Pontianak. Oh.
edan buat keluarga di Sagan minta lagu lali janjine. Boyo sing kebareng nyekar neng kene diserat Mbak Tatin Lestari Andayani. Yo. Yo Tatin. Yo. Wong loro Tin karo Mbak Iin. Yo sisan yo Mak. Yo. Karo diperkenalke para kadang-kadang PBKS. Yo. Mbak Iin iki karo sobat ngebiar karo sobat ngebrok no. Yo. Sobat ngebrok. Yo alon-alon. Yo. Podho-podho piyai Kulon Progo iki tak jodhokke dadi siji. Sing siji piyai Sentolo, sing siji piyai Kalipesing. Kaligesing. Kaligesing. Heeh. Ya ning sing siji cilik siji gedhem. Hah? Siji cilik siji gedhem. Mulane awakmu iki kendhok anu sudanen. Ora saya lemu, saya lemu. Iya. Iki ora saya lemu meng klambine gegeden kok. Hah? Klambine sing gegeden. Adi cilik dicicet, disekeng. Digembosi sik wae. Endi? Ana anone ha sing marahi gembos ngendi? Ketoke ana. Endi, Jal? Ngapa arep ana? Digembosi ora ana pentile kok digembosi. Iya. Ayo dibawani. Sing piyai sing bawa Tatin ya ora apa-apa, engko nek baikin durung apal bawane ben Tatin sing bawa. Iya. Nggih. Ya. Dina. Ya. Dina Minggu kang tak anti eno. Kok ana swara sing beda mau? Ayo Tatin kuwi kuwi nek nyuwara seru rak karo ngono. Aku ora krungu e. Oh ayo. Oh lah ya wong kowe iki terkenal budek kok ya. Lah ya mulane lah apa to ana swara apa? Ki mau apa? Wes kowe nyuwara mau lho, Mak. Ngono kuwi. Sapa sing muni? Ayo kowe kuwi saka kowe. Aku ora krasa metu ya apa-apa e. Saking ketine iki nganti ora krasa. Wow. Kayak penggemarmu kayak itu. Nggih. Yeah. Angger kowe nyanyi mesti dai ngono. Iya. Ndi ra ketok e wong sing nang ndi ya? Lah wonge biasane iso joget-joget petakilan kae kok. Lah iki ning arep. Oh, halo, Bro. Iya, tertib ya. Wah, ya jelas kae. Sirahe wis ngeling-eling ngene. Kae kae engko nek ra kuat tak ngelikar ning arep salon. Heeh. Aku iki penggemarmu ya rada sliring ngono kan. Ya termasuk penggemar jenengan kok. Ora wae kae nek pas wayang mulai dek iki meneng wae ora gatek kene nek muni limbukan ora langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung Tatin langsung. Kok iso ya Pak jenengan? Hah? Kok iso? Iso lah iki meng gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Nah. Oh. Coba. Oh, menamu lebokno ngene. Awane. Tangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Lombain, kowe lombain ki lho. Aku ya ora iso. Arep di arep dileboni Pak Senae lho. Eh, wong kowe kok Iin ngopo to kowe iki semane tok lempar-lemparke ora? Ha kan Mbak Iin wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene ki meng ngene ki ya jelas wae. Tangane ditek ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jasal Mbakin, lebokno. Apa nih? Kowe lho jajal kowe lho. Piye wi mau? Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono kuwi. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Cepet mong lali gayane. Apa tah? Ora apa-apa. Ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merakati ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kuwi kudu digawe semesra mungkin.
sok cantik. Ya ben ngapa tuh emang kan aku cantik. Waduh. Sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu enggak percaya kalau aku cantik? Percaya. Nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa, nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piyai semene sing ngarani Tatin Ayu. Kabeh nyebut Tatin Ayu. Ah, durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah. Wah, langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu to. Wis. Tangi turu mung nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sok amben. Ngopo lho gayane sok ngono. Ngeri. Aja totok bayangke tenan. Asli elek tenan. Ya ora nganggo tenan nek elek lho. Lah ngeterke anake raup, rekae nggo kudung pleru serbet. Ayo. Tekan sekolahan ya ngleleng ae. Ya kuwi iki kudung jaman now. Ora. Sing ana selak kesusu ngeterke anake. Anaknya celak-celak nyaut gitu roh kudung dipenitani bul serbet monggo ana anguse barangnya takon ibu Tatin kok ngagem serbet enggak ini kan model sekarang. Iya memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angusnya dengkulmu melotot. Ini baleni orang mau terus ya terus ngendi ya. Saya, aku lali ya, dadak dijak omong dalange, dalak omong wae dalange. Lho, arek omong apa? Ora omong. Senengane bareng-barengi lho. Lah kowe nek ora dibarengi ya menesu ae. Ora nesu. Lah iki nek nembang dibarengi ngene iki ya dadi ra cetok no. Ra tek. Ya. Jine rasa GR kowe sik ngeploki kami wong selep e. Lho. Lah apa-apa wong selep ana sing jenengi mbang ora lho. Timbang ra ono. Wis tok jak bali wae tin ngono. Tok keke teras kaya anggere kowe liwat terus, Dok. Parah. Kowe metu ngeslah motor ya dhek langsung. Pokoknya kaya ngeleleng nih. Iya. Anani pijar samaya pinter. Tatasan. Alasan. Apa emang? Wis tok teruske kowe iki senengane sok tau kepo. Ya mulane rasa omong nek ora gelem dijelaske. Kepo. Apa kepo? Kepo ya. Apa? Kepengin tau. Kepo? Aku wis dong gak iki kata-katane bocah-bocah kuwi saiki anggere ana tulisan kepo. Anakku anggere muni tak takoni arep ngopo enok? Kepo bapak iki. Oh nek sing kuwi kepo iki ingin tahu. Nek sing tak kepo lho ngono iki. Tak kepo iki tak kampleng jajal ye kowe kene jajal. Beda ya kae. Tak kepo pancal tenan. Oleh ngopo to nesu wae iki? Ya ben. Mbok sabar ngono lho, dadi dalang iki sing sabar. Sabar ya ana watese agi kulon progo ndek wates kok. Lah kuwi ndekku lho. Endi? Kulan Praga. Oh, ora ngono ya. Kok endi lho? Kata-katamu ora jelas kok. Ming muni ndekku kok ndekku iki konotasine banyak. Iya. Kalau wae sik ngenong muni ndelok. Sik ngenong kok ndelok kaget ngono. Yo. Ngandur-ndur angan dukor
aku wis ora. Dikendangi ngono kuwi ya kudune kuwi tanggap. Iya. Mas Denko, kamu mau ngapain sih? Kok ora jelas, Mas. Denko iki wong isin ana ngerti kok iki ngopo dikendangi. Ah, isin napa kaya ngono kok isine jual mahal. Oh iya. Dikendangi sing piye ngono lho. Apa? Dikendangi sing piye ngono. Lah kowe mau arek kepiye? Dadi niki jogetane manut kendangane. Dari kowe iki mbiyen bekas main angguk. Lah kowe nek angguk ora ngono kuwi ya kendangane. Lah kan iso dijukuk tariane saka nggo nangguk kuwi mau. Ya aku mau ora iso dijupuk e. Oh. Ngono anggere joget kok bingung, mulai awake dicilekke. Ora pengaruh awak. Siji kowe kabotan, loro ganggu sound system. Kok iso? Kok iso? Kowe iki nek joget suarane kok. Dadi sok tukang sound iki golek iki swara apa to iki. Jane suarane jenengan kuwi lho. Apa aku? Tenan ki jane joget ning ora ketok joget. Sesuk ki sing marak kenyoro ki rasah digowo. Lah apa? Ambung. Lah aku ora ngerti kok wis sing anu dalange kok. Ya, teruske malah ngrembug sound system barang. Jancane kowe
dirungokke. Penak dirungokke apa penak di? Urung rampung. Ben linggo mesake yo yo. Ya linggo ayo. Mesake ngono sih. Tak suwe-suwe tak lingguhi lho kae dah. Lho. Kok nekat kowe. Sampun. Bareng tekan jajare kantane lagi gelem joget to. Iya. Ayo terus raine biru erem kuwi. Lah ngopo? Ayo, kena imbase ngono-ngono. Ano? Arek kowe ngobut-but. Ano? Kesampluk bokong. Ayo, saking gedene kok ya. Iya. Ngono, Mak. Heeh, iki mau lali janjine pamundutan saka panjenengane bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Sik to tak maca sik ora nyusu-nyusu. Ya, saking Pak Alim Suryono iki lengganing Pontianak. Wo. Ning mbok menawa iki pas nedenge kondur terus kirim kagem kula wargane ana ing Sagan. Oh iya, minta lagu lali janjine sing nyekar Mbak Tatin. Iya. Oh, jebul ana dite 100 e, Tin. Ki? Ya sini. Loh, tenan ora. Lah aku nganti joget kaya ngono lho. Nganti apa? Jogete kaya ngono. Lah didom wong loro. Ya engko Mbak Iin tak kaya aneh slawe. Kowe ya ngungkuli lintah darat kowe. Iya. Oh ngudi. Ya lumayan tak ning slawe Mbang ora lho. Ah ya wong ling rekoso. Wis kene gorene gorene. Ling rekosoe bareng kok ning slawe. Moh, pokoke di Domadil nyo tak kene ning Domadil. Iya. Ya kene gorene. Sopo Pak Suryono iki? Sini nah. Iya ya. Nyo nyo nyo. Nyo wi dikake wi. Wis kowe aja meri ya, aja meri wis ben. Wis dadi penyakit. Ora tunggu jajan bakso ya. Kok sih kayak di kayak lah iki kepiar disuwek apa piye? Dijujuli kok ya. Jujul. Jujul 75. Pedus tenan. Mulane kowe iki lemu wong serakah. Kamu gar ora. Ya ya nek kowe pengen lemu. Pengen lemu ya mana tau kaya aku. Kowe wis lawe. Hah? Wis lawe. Ya ya aja. Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis lawe ya lumayan. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Yo dibacutke mah. Ya ki saiki Mbak Lian. Ya ki saka daerah tlatah kulon saka Kebumen no. Ya diaturi jumeneng monggo. Ben alon-alon noto ati. Ayo. Monggo Mbak Lian. Lian Sindu jenenge. Iya. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen ki jaman cilike jenenge Litia lho, Nak. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan cuma nek ditulis nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ya elek banget e. Jenenge Litia nek ngarepe tambah inyi. Ayo dadi surasa dhewe-dhewe. Antil mutar ora. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Waduh. Kudu ajar kowe kudu ajar iki. Sugeng dalu. Kepriwe kabare? Nggih, alhamdulillah apik niki. Iya, wah suarane gedhem ya. Gedhem napa niku? Gedhem gedhi. Oh, gedhe. Gedhe. Nek cara Mbak, cara Kabumen apa sih? Gedhe. Gedhe. Gedhe ya gedhe. Gedhe. Oh, nek cilik? Ya cilik. Oh, iya. Tuli wong Kabumen ki paling paling jujur. Nggih, Pak. Tulisane napa nggih diwaca napa persis kali sing ditulis. Upamane pitik tulisannya pitik
Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? Pitik. Napa? Pitik. Pitik. Padahal urupe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih pitik. Nek wong yoja pitik. Nggih. Ha kuwi sing ora jujur neng kono kuwi. Iya. Dulu wong Kebumen ape-ape jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa nganggo O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo O. Oh iya. Upamane tenggene kula jendela. Jendela. Meja. Mejo. Sega. Sego. Kontal. Mencelak. Ya arep blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mung tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Kaya ta. Nembak manuk pun blusuk-blusuk artinya bunga kaya kowe. Blusuk-blusuk tuli nyenengake. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wong dolan wae disenggoleki sing blusuk-blusuk kok. Dolan menyang mall. Mall uangnya akeh, mulai blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng, artinya seneng. Iya, ngono ya. Heeh. Mbak Lian arep nambah apa? Napa niki nggih? Sing Banyumasan ya. Banyumasan apa Pak Dalang? Karo joget. Ya? Nggih. Iya Pak Inje. Nggih. Ya. Tulis sing kendang ana sing iso. Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih.